Pandongan mrengan maha kuasa Allah mugi hamungkasi ngamuke COVID corona dadya pemut kita sami emot yen bakal mati manut miturut ing dawuh pangeran secawesa muning pati ora tansah ngumbar harta ningkah murkan sinam padha kaloro vitamin kau taman inggatana tindak cuti teteperi zaning Allah cacawe sema ra ilahi olah krida pramati rinuwat baling nafsu ora waton tumindak nanging tansah ngati-ati akal alus amal ati Allah pirsa padha angka 3 muja-muji muga-muga ilange corona COVID nuswantara bagya mulya Gusti Allah amberkahi kaman ampuh sayekti amung krana ami tata titi tumindak tinepehna norangi iri awet amal asih asa mekaten para kadang donga pamuji kula nyuwun dhateng Gusti ingkang Agung
Mugi kepareng dipun sirnakna pandemi Covid corona saking bumi Nuswantara. Mugi sekedhik menika wonten pigunanipun tumrap kita sami. Kirang langkungipun mugi diagung paringarsami. Nuwun. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.